Wah, mayan di sangun pose iki. Sebelum nyopet kudune tuku es teh. Malai! Bos, kayak titik kanggo toko pitik kanggo malam tahun baru. Aku rani duwe ndekan. Iki lho, anak buahku do kena kabeh lho gerek loro tok lho. Ndak iya ndekan. Piye iki ya? Yo ngono. Wah, nak ngene carake iki anak buahku paling pinter dhewe iki. Tenane. Sekali nyopet 100.000 juta. Jajal. Ijolan. Yo, Jajal nyopet. nak iso piye? Nek iso yo. Nek iso Ya ndak tahu lah kok tanya saya. Yo. Nyopet kowe. Kowe engko kudu iso ngerampok. Aku wis duwe target. piye? Kowe engko ngerampok sing jenenge Jamal karo Arif. Wonge dari nyubang duit 100 juta. Engko iso ngerampok. Nak ora iso apa dipateni karo bosku. Ki jimatku nak pas ngerampok gek biyen ki. Presiden wae tak sekap, apa neh menteri. Noh, gowo engko pas ngerampok. Yo, aku tak mulai sik. Wah, mayan di sangun pose iki. Sebelum nyopet kudune tuku es teh. Malai! Wah, iki bocah entuk copetan ora iki. Wah, ke wonge ke. Entuk ora cop. Entuk ora copetane. Aku mau nyopet. Tapi kecopet. Nah terus, Nyah, foto-foto komersial. lah entuk apa? Ora entuk. Tak lho. Wes, iki iki pitik sapa? Ayo kita sing nyopet. Wes, komel aku. Napa? Wis entuk. Iki mu anak buahku ki nyopet, saking gobloke. Ora dompete sing dicopet malah pitik sing dicopet. Lah wong kok ngene rupane tampang-tampange kaya ora preman, kaya apa iki wong TK ra lulus kok. Aku ki ngene iki apa ngedol pitik iki, Bos. Pira ya iki? Sik tak dilane. 50.000 ya. Bojo ana 50.000. Ora. Ya pira? 100.000 wis kanggo tuku wak pitik ngo. Ini wis. Apa anak buahku sing takon nyolong pitik? Yo, tapi engko dibagi pindho. Ya, Yo, anak buah. Mulai. balik. Beli. Lah, preman kok anak buahmu kok tambang-tambang. Sik rene ya cah loro tak kandhani rene ya. Iya. Kowe karo kowe to nyolong pitik gawe malam tahun baruan. Engko to hasilnya dibagi separo. PTS siapa? Wis meneng. Engko to tak bagi separo karo Zaki. Daripada nek kene celinguk sono sini enggak jelas. Wis no, nyolong no. Ning sapa? Pitik anu to. Pitik kencus, terti ora kencus. Ya, ngerti. Ya, kowe tau nyolong pitik cah wonge. Pira? Pira ya? Siji wae ra apa-apa wis. Sementing anu apa iso ke malam tahun baruan. Yo, Loro lah ya. karepmu njupuk pira? Jiwe.